Semari Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Om Om Agus Bapak bendoro kula Den. Enten apa sampeyan kok rawuh enten Karang Kadempel? Nggih Ndara, kepareng kula cemadong dawuh. Nggih Gus, nadyan ingkang putut anggen abdipun Petruk nyadong dawuh. Kemareng kula ingkang abdi ing kepatihan Patih. Mbora wis, Gong. Iso wis ora? Antil kowe. Ya wis. Siren ora. Dinggo sesuk meneh. Kok njur karepe arep terus-terusan ora. Ya wis, Truk, tak ra omong. Ha ngono kuwi ra. Gagang Semar. Kula Gus. Nampa sasmitaning Jawata. Yen to dina samengko dewa bakal matedhakake kanugrahan kang aran Wahyu Makutha Rama. Wahyu Makutha Rama uga sinebut pepakem Makutha Rama. Mundine Jawata maring dawuh yen to tumedhaking kanugrahan mau lantaran pandhita ing mangasrama ning Arga Kutharunggu ingkang peparap Begawan Kesawa Sidi. Mula kakang ayo derek nolaku jantraning Janaka sowan ngersaning Sang Pinandhita. Janaka Nadya ngaut pepadaning Sang Wikudebya ing Kutharunggu Kakang Semar. Nawi kula mekaten monggo Gus kula dherekaken anak mojo ning Kengkeri Kakang Semar tuta laku jantra. Nggih monggo Gus kula dherekaken. Pratala Sang Arjuna semunya kang kamanungsan. Aku ngambah Dirgantara lah kok ana wujuding pertapan anyar ingkang mapan ana ing ngarengan Arga Kutharunggu Penembahan sira sapa dipun temangaken kula menika Brahmana mapan wonten ing Arga Kutharunggu mriki wonten ingkang sudi mestani dhateng kula kula pun Begawan Kesawa Sidi panjenengan sinten ditepungake wae padha-padha jiwaning pinandhita. Aku Brahmana ing Candramanik Begawan Gunawan Wibisana. Wonten menapa dene jengan dika merpeki dhateng jasad kula Pramban? Merga kowe wis nerak pacak nrajang perbatang, liripun kados pundi jengan dika paring dawuh mekaten? Ngerti ya? Kutharunggu iki wewengkon ke bawah negara ing Singgela. Sapa ing mesanggrah ning Kutharunggu kene kudu nuwuni dipalilah nalindra ing Singgela. Menawi sak ngertos kula mriki menika ke bawah keperintah negari Ngastina mboten ke bawah keperintah negari Singgela. Mila nyuwun pangapunten menawi jengandika paring dawuh ing mekaten paripaksa kula mboten saged ngleksanani menawi dados dawuh paduka Penemban Gunan Wibisana. Kusela yen kowe badal dawuhku tegese kowe wani karo pemerintah negari Singgela. Mboten ateges kula wantun kan pemerintah negari Singgela namung nyatanipun menapa ing kula aturaken menika mawi dasar-dasar kasunyatan. Kasunyatan sing kepiye? Saiki ngene. Ora saku kan gunem tanpa guna. Kowe gelem lunga saka Kutharunggu apa ora? Sampun malih kok titah semantah nadyan dewa kemawon mandhap wonten ing Janaloka. Kula mboten badhe kesah saking Kutharunggu menawi dereng paripurna dharmanipun Kesawa Sidi. Mani marang aku. Nyuwun pangapunten kula mboten nedya ngladosi dhateng menyanipun Begawan Gunawan Wibisana. Menawi jengandika badhe maripaksa meksa dhateng kula, kula semanggakaken Pramban. Wela ta.
sigra arsa ngruda peksa kan sang begawan Kesawa Sidi. Nalika semanten sang Gunawan Wibisana parandring mangke prayitna nengke sang penembahan Gunawan. Dupi dan waspadake mawi permana jati kagiat jroning driya. Bile wonten jagatipun sang Kesawa Sidi lenggah, sang Hyang Bathara Sumanya, sang Hyang Bathara Wisnu, mila nglumpruk tanpa daya sang penembahan Wibisana. Wah, mati aku. Sewu-sewu karapatanipun ngengap ditadah wadana pukulun. Bila tetelo ingkang lenggah wonten ing singasana papan pelengganan di paduka begawan Gunawan Wibisana menika sang Hyang Bathara Suman sanget mboten nginten dene kula kalepatan kalian paduka sang Hyang Bathara Wisnu penemban sampun maring pangandika ing kados mekaten mboten kedah mekaten aturipun ing ngabdipun Gunawan Wibisana malah sak mangke pasang yogya katujuh ngenu penemban. Kula nyuwun supados dipun larapaken saged kula manjing wonten ing kasampurnan ingkang sejati. Supados sak mangke saged padhang margi kula anggen kula badhe pinanggih kalian semban kula penemban. Menawi tetelo mekaten monggo laturya patrap semedi. Kulung badian jurung dateng tindak paduka sang Gunawan Wibisana manjing wonten ing alam ing kasampurnan ingkang sejati penemban menapa ta mirah ingsun priyatin waspogong mijil tuhu tanpa karya ing sigra sami-sami patrap semedi. Nalika semanten sang Gunawan Wibisana wis patrap semedi sang Kesawa Sidi sigra muja hakni ning kasampurnan ambesmi sang Gunawan Wibisana bali wonten ing asal mula mulanira. Oh. Sing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gantung ing wilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng menika wonten wujuding satriya bagus tanpa cacat guru tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangli panjenengan sinten raden. Penemban dipun tepangaken kula ingkang namipun Arjuna. Raden Arjuna kasinggihan. Inggih Raden Janaka. Weladala. Menawi mekaten ingkang wonten pepengkeran menika Kiai Semar. Nggih penemban, syukur nek panjenengan sampun tepang kali kula. Ingkang inggil menika Kelurah Petruk. Nggih, alhamdulillah penemban jenengan ngerti kali kula. Ingkang wonten pingking piyambak menika Kelurah Gareng. Oh. Gong, ha? Kowe dikira gareng iki. Mosok aku wis viral lho, Tru. Waduh. Ora ngerti aku, Dek. Wah, wis pahit iki. Nuwun sewu Raden, kepareng paduka badhe menapa? Premben. Kraya-raya kula sowan wonten ing ereng-ereng ing Arga Kutha Runggu. Anteping manah kula namung badhe kepingin suwita dhateng jengandika penemban. Menawi badhe suwita sangunipun tiyang suwita menika menapa madhep mantep saha pitados kaliyan dawuhing Sang Mahayogi.
menawi kula dawis pados mbeta barang ngawrat minggah wonten ing gunung kula mboten badhe selak. Kula dawis pados mlampahing ing tebih kula mboten badhe suwala. Sampun malika kadawan mbeta barang ngawrat mlampahing ing tebih nadyan kula kadawan pejah menawi paduka penemban ingkang paring dawuh kula badhe nyendikani penemban. Kilurah Semar luwe. Bareng ana wong nawani Kilurah Semar luwe kok jur weh. Menika wonten bubur Kilurah Semar. Kula aturi lenggah wonten ing pepengkeran mriku, kula aturi dahar bubur. Wah. Ayo. Lumayan. Nggo ganjel weteng. Ayo, Gong. Aku ora mangan. Lho. Bubur ora doyan. Ana ndoke ora? Ana. Doyan nek ana ndoke. Oh. Separo apa siji? Separo. Wah, wis pitike do ana silete. Ampane silite. Ndoke metu separo-separo. Mbah ya wis semen iki ora. Nah, kene. Lho, ora urung ya dipangan ora. Iki bubur to? Heeh. Waduh. Ya semen. Wah, wow. Kaya semen. Kula badhe ngaturaken sawiji-wiji Raden badhe ngaturaken menapa. Inggih menika kawruh pepakem ingkang winastan Makutha Rama. Menapa Raden kersa nampi menika ingkang kula ajab penemban. Menawi mekaten monggo kula aturi majeng sekedhik anginipun jengandika Raden kepareng sowan wonten ing pecrabakan. Kula badhe ngaturaken pepakem Makutha Rama menika dhateng jengandika Raden. Menapa mboten klentu anggen paduka badhe mejang pepakem menika kala wau. Kula waspaosaken jengandika Raden ingkang sampun tinitik dening panguwasaning dewa kedah nampi pepakem Makutha Rama menika. Nuwun sewu. Pepakem Makutha Rama menika rumiyin nate dipun wejangaken Sang Prabu Rama Wijaya kalawan ingkang rayi inggih menika Raden Barata. Nalika Sang Prabu Rama Wijaya badhe tindak mlebet wonten ing telenging wana tumuntun negari ing Ayodya katitipaken dhateng rayi pun Raden Barata. Makutha menika sampun winastan agemanipun Nalindra, Rama menika sampun mestani. Pepakem Makutha Rama menika gegaran dhateng sinten kemawon mboten ngemungaken Nalindra satriya lan nayakaning praja ingkang dados pengareping para kawula kedah saged ginakaken pepakem Makutha Rama. Wondene pepakem Makutha Rama menika sinebut Hasta Brata, Hasta Wilangan Wolu, Brata menika laku. Laku wolung perkawis ingkang kedah nulat dhateng pambekipun setunggal Surya, kalih Candra utawi Rembulan, angka 3 Kartika utawi Lintang, angka 5 Mendung, angka 5 mujudipun angin, angka 6 Geni, angka 7 Samudra, angka 8 Bumi. Inggih. Surya menika darbi watak panas nanging ugi dados sarananing ngagesang. Tiyang ingkang sampun jumeneng Nalindra kedah tansah netepi watak ing Surya. Liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados saged tuwin sregeping gawe ingkang busananipun tiyang sak praja kala wau sami ngunduh uruping pakarti. Praja ingkang mekaten isinipun bakdi ayem tentrem. Angka kalih sipatipun Candra utawi Rembulan. Pakartinipun amadanging pepeteng, watakipun aneng semaken. Mekaten ugi jumeneng nata kedah tansah saged anetepi watak ing Rembulan. Nalindra kedah saged aweh pepadang dhateng sagung kawula ing nandhang pepeteng
dene tumindakipun pangrengkuhipun dhateng tiyang sakraja kaanggepa dados kulawarga. Usananipun tiyang sakraja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganipun Nata. Wahanane praja ing mekaten kala wau isinipun nuwuhaken karta lan raharja angka 3 Kartika. Wujud minangka pepasrening wanci ratri mangsa sepi. Lampahipun dados panengaraning mangsa kala. Semanten ugi jumeneng Nata kedah saged demen dhateng ulah kasutapan sarta sakatengipun tumindak boten kenging singlar saking kautaman. Wasana tiyang sakraja samya anepa palupi dhateng panjenenganing Nata. Praja ing mekaten menika kala wau wahananipun kabegjan lan karahayon. Angka sekawan mendung wujudipun damel giris ingkang samya tumingal. Dene pakartinipun dadya panguripaning sakathahing tetukulan. Nanging ugi dados pangrusak ing dumadi. Mekaten ugi jejering Nalindra kedah netepi watak ing mendung menawi pinuju angasta bebenaring praja kedah nandukaken singit wingit namung dumawaing pangandika muhung angegungna para marta. Nanging menawi ndawahaken bebener hayu wong ngantos hambau kapine mboten kenging kulawarga kulit daging tan binedhakake kang wasana nuwuhaken pengati-ati sangganing para wadulan para kawula. Praja ing mekaten menika wahananipun kena dipun arani luhur. Angka gangsal angin pangkartinipun anyrambahi sakabehing gumelar. Nadyan papan ingkang delik lan rungsit sedaya sami kawratan dening Maruta. Jejering Nata kedah netepi watak ing angin kedah titi salwiring paniti priksa sarta tan kena nyepelekaken sakathahing perkawis ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali sairing kahanan kang nyata kang dumadi wonten sajroning wewengkonipun. Wigatosipun panjenenganipun Nata mboten tidha-tidha anggenipun matrapaken larasing pernatan ingkang wusananipun nuwuhaken sumungkeming para kawula. Praja ing mekaten kala wau isinipun tiyang-tiyang mboten badhe kagintir saking pamikating liyang satemah sagedipun mestani negara ingkang jejeg santosa adekipun. Wondene angka 6 winastan geni watakipun jejeg pakartinipun kawasa ambrasta dhateng saliring kang sesenggolan kelawan geni menika kala wau. Mekaten ugi sipating Nata kedah saged netepi watak ing geni. Rehning Nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ing kenrak angger-angger ing praja mboten ketang sentana kulawarga wadyabala lan kawula mboten ban cindhe-ban siladan sedaya kedah dipun sami sedaya pinatrapan wisesa kang satimbang kaluputanipun lan pakartinipun kang satemah nuwuhaken keruntutanipun para bebrayan lan kasetyan. Dene praja ing mekaten menika sinebut praja ingkang adil. Wondene angka 7 winastan samudra watake momot lan jembar. Mekaten ugi jumeneng Nata kedah saged netepi watake ing samudra inggih menika jembar lan momot ala becik kedah saged kamot sarta mboten kenging ribet. Dene Nalindra tan kena gething kelawan sawiji-wiji sabab mapan isining praja menika mawarni-warni amepaki nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi praboting praja ingkang wusananipun nuwuhaken sih sutresnaning para wadya miyang para kawula. Praja ing mekaten isinipun nuwuhaken golong-geleng manunggaling kawula Gusti. Ing angka 8 pungkasan pambegipun bumi watakipun sentosa sarta suci. Dados Nalindra menika kedah netepi watak ing bumi sentosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar marang saliring wong kang gelem sarta demen lelabuh dhateng praja.
sartotan gumampang kagiwang dateng hambeging para wadul satemah yang sak projo tansah anggegulang dateng raing kasusilan projo ing kemekaten menika bakal nuwuhaken kuncaraning projo. Matur sembah nuwun perban Raden. Bapak kemakut oromo samun laturaken dateng jengandika Raden. Mugia saged dados sarana lan gegebengan anggen paduka Raden memayu hayuning jagat, memayu hayuning negari Raden Janaka. Matur sembah sewu-wuwun tanpa pepindhan Pramban. Dene jengandika Pramban sampun paring ngelmu pepakem makutara modhateng ngabdipun Arjuna Raden Janaka wonten dawuh. Sasampunipun jengandika Raden nampi pepakem makutara mugia wonten suka lining penggalih menapa mbebantu dhateng bot repot kula. Menapa ing paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat. Kiai Kunto menika kula aturi ngunduraken dhateng kawogan inggih menika nalindring awangga Adipati Basukarna Raden. Kaya wis rampung darmaning sang begawan Kesawa Sidi nalika semanten eling-eling panjalmaning nata Ndarawati ingkang wujud brahmana ing kutha Runggu sigra uncat Sang Hyang Bathara Suman saknyangganing sang begawan Kesawa Sidi dene sang Kesawa Sidi wenteh jatining wujud bali asal mula mulanira. Ngawunggo sampun andadosaken kejut penggali paduka Koko Prabu Ngawunggo kula ngunduraken pusaka Kunto menawi ngantos pusaka Kyai Kunto mboten kundur wonten ing asta paduka samangke tumapaing perang ageng Bratayuda mboten badhe sak timbang sak bobot sak traju kaliyan kekiatanipun ngrayi maduka Koko Prabu. Bathara jagat pangestu kula welah dalem. Nadyan gawang-gawang ora pati permana nanging cetha tak tampa. Arjuna ingkang ngundurake pusaka Kyai Kunto, Yayi tak tampa. Pun kakang bungah, pun kakang marem dene semono jiwa kasatriyaning si Adi Yayi. Risang Werkudara genya angulari ingkang rayi Dyan Arjuna miwah ingkang raka ing Ndarawati wis prapteng wana Duryapura dumiyum saking Dirgantara nggih sukmaning Sang Kumbakarna. Ana wewujudan ndawes padhake pateka ana ing papan kene. Ya Raden aku sing merbeki lawan kowe Raden. Sapa? Aku wis ora wujud manungsa lumrah, nanging aku wujud sukma sangsara. Tilas satria ing panglebur gongso aku Raden Kumbakarna. Kowe sapa? Raden Werkudara. Sapa?
Raden Werkudara. Wah, ladal Raden. Wah. Ana lilaning penggalihmu Raden. Gandeng aku entuk dawuhing pandhita ingkang minulya bebudene. Aku isih duwe utang. Nggonku kudu nyaur ning jagat sursarana aku manjing angganing Raden Werkudara. Kelilanono aku njaluk iki palilamu aku tak mlebu ning awakmu. Ngelunasi lawan apa ingkang dadi tanggung jawabe Kumbakarna supaya entuk dalan kasampurna ingkang sejati. Aja mung kari golek penake. Kumbakarna wibyen satriyaning praja Ngalengka. Kondang kalukeng rat gone mangsah yudha karo bangsaning wanara nanging sabab apa teko arek manjing angganing Werkudara kowe ngemis kaya wong ora duwe kowe nangis kaya wong wadon ketokno jiwa kasatrianmu carane sapi jagalan dhisik Werkudara yen kowe iso ngalahke Werkudara kowe wenang manjing angganing Raden Werkudara wah gugu karepe dhewe. Sinokot janggane dening Sang Kumbakarna Hari Sang Werkudara nalika semanten modot pusaka Kyai Kuku Pancanaka sakilan luwih sithik arsa den tamakake parandening mangke paring ing jawata manjing pentising Hari Sang Werkudara. Tinguk iki golek apa? Tresna kakangku. Iya. Janaka. Iya. Inggih Kakang Mas Janaka. Janaka iki ora ndang wangsulan marang tak wangsuli lho. Inggih wong kula menika sareh. Lah iya. Ngopo Petruk mboten apa to? Kowe mau ngopo? Wah, ana butuh arane Kumbakarna. Arep njaluk kasuwargan ana ing awakku, nanging tak tantang gelut. Bareng nyokot guluku, arep tak sudet nganggo kuku Pancanaka. Ilang tak kedhepake. Arep tak sudet? Iya. Apa mlentrung? Apa wae nek ngono kuwi? Ratu kok omongane teng cremong. Arep disudet kok mlentrung-mlentrung. Apa ini udah kudu melentong kok? Nah melentong ya disudet ya rapopo. Wesa kok ngendi? Pun ngakang nopo dawing dewa kinen matek brahmono peparep begawan kesawa sidi. Wigatine matek dake pepakem Makutarama. Sopo sing nopo pepakem Makutarama? Orang kejebamu ngademu Arjuna. Wah kaya wis pidak jempol nebu sauyun ngethek seranggon sing wigati. Muga-muga pepakem Makutarama bisa nyembuh tentreming negara Ngamarta sarta ayeming para kawula. Gandeng Janaka sing nampa aja wegah mbok tularke marang sapa-sapa.
Ingga minangka dadi pengareping para kawula dimen duweni watak kaya dene pepakem aku Darma. Kuwi mau Kresna kakangku Arjuna kula wonten maring dawuh. Dawing kakangmu kuwi estana. Inggih Kakang Mas Yudipati ngestakaken dawuh.